Halo investor sing dikasihi. Layanan analitis ing Tutul Guru Markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing setitik liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa nimbang kabeh pratandha saka perusahaan diteliti kanthi teliti. Saiki kita bakal bandingake karo sampean indikator dasar utama perusahaan Molson Coors Beverage, ticker TOC. Review iki digawe nggunakake informasi saiki ing wektu April 17, 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Molson Coors Beverage Company kalebu subkategori Narco, 59 organisasi njupuk bagian ing comparison lan iki banget wakil. Temokake tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 7 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 2,1 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham as sacara sakabehe. Elingo yen asil rata-rata kanggo pasar saham as minangka 1,8 poin. Marang skor 7 terms kanggo Molson Coors Beverage Company. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Molson Coors Beverage lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Molson Coors Beverage nuduhake dinamika minus 9,3%. 38,9% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Molson Coors Beverage Company punika 11,9 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar subkategori 685 US dolar miliar. Molson Coors Beverage nuduhake 1,738%. Iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 12 US dolar 28 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 184 US dolar miliar. Molson Coors Beverage dadi bagian saka 6,685%. Wis dibandingake enggo bareng dikuasani saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Molson Coors Beverage ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 1,738%. Regane buku 6,685%. Iki 285% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Taksiran pangsa perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Utang organisasi analisa kanggo 6 US dolar 2 sen miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 49% saka usaha perusahaan. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 10,6. Rata-rata subkategori 21,3 iku 50% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 1123 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi teka samestine kanggo 1 US dolar 36 senol yuta. Iki 21,2% luwih saka saiki. Taksiran indikator media WI mangsa mbadhe ing comparison karo ing subkategori, apik, 0,5 terms. Neraca rega perusahaan kanggo revenue 1. Rata-rata subkategori yaiku 3,3 lan 70% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran pratandha rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 11.630 US dolar mayuta-yuta. Revenue maju kanggo teka 12 sasi samestine 13.660 US dolar mayuta-yuta.
Iki 17% luwih saka saiki. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates sales punika 9,7%, karo rata-rata ing subkategori 15,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 5,8%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 4,318%. Sing 148% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Iki nuduhake beda antarane rega pasar perusahaan Molson Coors Beverage tinimbang menyang underestimation. Jumlah modal kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $708.000. Dene ing subkategori $1.760.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 59,8%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume bati saben karyawan individu saka perusahaan punika $66,800. Rata-rata kanggo subkategori $82,600. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 19%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Revenue organisasi saben pegawai $692.000. Ing subkategori ana $536.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 29%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai individu saka perusahaan ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak 6,6%, karo rata-rata subkategori 1,1%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 44% kanggo perusahaan Molson Coors Beverage. Dene kanggo subkategori tataran iki 58%. Teknis, securities saka subkategori dirating luwih dhuwur tinimbang sing saka Molson Coors Beverage. Regane nyoto saka saham perusahaan iku kira-kira $58.07. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $66.84. Dinamika taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 14%. Ayo kang katon ing tabel pesenan kang kasedhiya kanggo Everyone, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinned. Adhedhasar regane saham perusahaan Molson Coors Beverage. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo tuku ing rega $58.71. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif dhuwur. Organisasi ditaksir nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk hati disetel ing 63,1. Mandeg mundut disetel ing 54,32. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil dagang tanggal 17 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, STAZE, punika pesenan ngedol wawas. Video babagan transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega nyata.
Akeh thanks kanggo kabeh sing nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan kabeh pamirsa sing paling apik ing saindenging jagat.